Entar mesti dedet. Kuliner Nah. kari milih. Kari Ana milih. gudeg ceket. Ana soto. Sing ekstrim kuliner enak ora? Sing ekstrim kuliner. Enek panganan ning Solo ki enek panganan ra iso jak rukun kok. Apa? Jak gelut. Kowe iki janggelut. Kowe iki janggelut. Janggelut. Ya. Diganti to? Ah kok yo nyet kuwi jenenge. Kuwi panganan sing ora pati ekstrim biasa. Oh, biasa. Panganan sing mung lanang yo enek. Sik to panganan kok Panganan lanang. kok mung lanang. Lho. Ora ra mudeng. Nek saking akeh kuliner panganan lanang kuwi enek. Apa panganan Apa? lanang ki apa? Grontol. Grontol. Gron. Kuwi jenis panganan lanang. Jagung didang ngono kae terus dikeki klopo. Grontol ya. Nah, Panganan lanang. panganan lanang. Ah nek ngono wae aku ya ngerti tanggaku ya ning panganan wedok. Lho, Enek bisa. lanang enek wedok. Ono wedok. Mosok Lho, Bahane pung jenenge hawu-hawu. Lho, kli. Ya. Pung abang ijo tengahe dikei gula kae, Lho. kae kambing. Hawu-hawu. Kae panganan wedok. Wedok. Lah salah kowe grontol. Hawu-hawu. Kuwi arep Hawu-hawu.